Halo, sedulur-sedulur KBH, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, kembali lagi ke channel saya, Tova Veno. Kepiye kabar sedulur-sedulur? Ya, moga ya sudah diparingi kesehatan, rezeki melimpah berkah, sehat, ayem, tentrem. Amin, ya Rabbal Alamin. Neng awan sing cerah iki aku lagi neng kidul ngomah lor. Neng kidul ngomah karo si mbuk Inah, iki karo Almira. Dadah. Ada karo Ndok Lala karo Salma Mufida. Ki ceritane wingi ki ana JNE, kurir JNE ngene hadiah meneh lur. Ngeterke hadiah. Ki hadiahe gek iki nang vlog sing saiki ceritane iki Mbok Inahi arek buka hadiah lur. Buka hadiah yang ke 2. Wingi kan sing pertama kan Mbok Inah sing aneh untuk hadiah kae. Sing kedua aku sing buka kae. Sing ketiga Ndok Lala sing diparingi baju ya lho, baju gamis. Kae gek iki sing gak berarti hadiah keempat. Sing keempat. Tapi sing buka Mbok Inah. Langsung wae dibuka lho ya. Isine apa? Iki saka sapa sih? Mbok. Mbak Meliana Jakarta. Oh, Mbak Meliana gur kuwi tok anune tulisane. Orang yang komentar. Oh. Mbak Meliana Jakarta kabeh. Jadi sing ngirimi hadiah iki Mbak Meliana Jakarta tapi orang nanya alamat lengkap ya, Lur. Mong tulisane Mbak Meliana Jakarta ngono tok. Nggih matur simbah nuwun nggih Mbak Meliana. Matur nuwun Mbak Meliana. Iki dipelang dibuka. Buka ya. Intinya mau. Nomor Mbok gunting. Gunting. Iki wae ra apa-apa. Ra sah dikletek. Digunting. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Mantek lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa, Mir? Apa, Mir? Mira, dadah, dadah ibu. Dadah. Cium. Buka ya. Buka. Saya utah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gunting bu, nek. Sebuto ya, kayak pil anu, pil kada, penghitungan suara ya. Buto ya, saksi sah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dapat kiriman. Apa kuwi, Mbok? Alhamdulillahirabbil alamin. Kuwi pertama anduk apa kuwi? Anduk cilik iki. Kacu. Iki dompet. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki Bu Ina iki apa ya? Bu Ina alhamdulillah ternun. Oh, dadi dompete kuwi nggo Ndok Lala. Mas Tova, alhamdulillah. Gek iki Mas Tova. Oh, alah iki lho lur, ane tulisane dhewe-dhewe terangane. Alhamdulillah. Gek delok Bu ngene jenengan ndi Bu? Ngene jenengan mau sing tulisane Bu Ina. Oh, iki dompet kanggo Ibu Ina. Matur terima kasih. Ya Allah. Gek iki karo kuning-kuning mau, Bu. Oh. Iki ya anduk meneh. Iki Almira no cilik kok. Tas iki tas. Oh, kuwi tas. Mekenane nyantar wae iki. Oh. Tas, oh, gumekna piye? Gumekna
tarwah ini nih. Gue jeruan jeru. Oh. Lepas makanannya kan karena iki nih. Coba kepiye ning nganggo iki. Oh, sampean biasane yo ngono iki, Bu, nganggo ne. Heeh. Oke, lagi dienggoni ruko. Kok nek rukoe dibuka kan karena iki nih. Oh. Arek nganggo ya iki dipasang sik gek karek trep. Oh, ngono kuwi. Kan ora langsung do budak to sik aja. Oh, alhamdulillah iki pas iki. Tinggo. Arek poso. Seram, Bu. Ulah, atas sana lah. Lem isolasi. Double tip. Ada HP. Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah, tenun. Amin. Tenun sedang. Gue dari HP. Yasin, buku Yasin. Kayak iki gari aku iki sing buka kaos. Tolong, Dok. Asmaul Husna barang iso iki. Sok kono, Dok. Ndak backlet. Iki saiki gendenan aku sing buka. Alhamdulillah oleh. Hadiah kaos aku, Dok. Kaos. Wow, ini kaos motivasi. Sukses di garis akhir. Amin. Amin, amin. ISCC. Matur sembah nuwun. Bu siapa Bu Mue? Meliana. Matur sembah nuwun Bu Meliana, kula sak keluarga. Matur nuwun. Pun di paringi hadiah. Mudah-mudahan bermanfaat. Si Nduk Lala mau di apa, lah? Tas. Tas. Sedikit tadi kita sibuk dinanya duduk aro dompet gak aku dinaik kaos ini langsung gue tak nguni lor ya tutup sih tutup kita nguni sih. Alhamdulillah niki kaosnya sampun kulong ki Bu Meliana niki kulo sak keluarga namun sakit ngaturakan matur sembah nuwun mugi-mugi apa Bu? Mugi-mugi Ibu Melia sak keluarga pikantuk ganti lintu ingkang berlipat-lipat. Amin. Mugi-mugi diganti kali Gusti Allah ingkang sak kata-katae. Amin. Paringi rezeki sing jembar. Amin. Barokah. Amin. Paringi ana kesehatan. Amin. Paringi ana umur panjang lan barokah. Amin. Nggih. Matur nuwun sangat Bu Melia. Matur sembah nuwun. Salam mawon kagem keluarga Ibu Meliana. Sak keluarga ngene tip salam mawon. Mugi paringono sehat. Amin. Wes lho. Wes iki pas iki jan. Iki aku yo kaose pas iki. Nggih. Mungkin cukup sementen riyen vlog kula. Vlog buka hadiah saking subscriber Ibu Meliana ingkang wonten Jakarta. Dadi ini langsung mawon kula sak keluarga enten simbok Mbok Inah, Nduk Lala kali Almira. Dadah Almira. Dadah sik, dadah. Dadah iki kali Salma Mufida, dadah. Ki langsung mawon nyun pamit. Cukup semene sih Diary of Tova Veno. Kapan-kapan dilanjutne neng vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Dadah.